Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Bro. Ini mangkat mancing lagi, Mas Bro. Edisi saya ditinggal mancing duluan, Bro. Oke, Bro. Berkali. Gilur, cai setrek sike gilur. Wis apa? Oleh akeh banget ya lur. Kayak lur. Wah, kena nggih buka, kena nggih sahur. Pokoke mangkat bar. Mangkat jam berapa, lur? Bro. Bar jam 12. Oh, mangkat bar jam 12, Bro. Nah, iki, Bro. Bocah sing mangkat bar jam 12, Bro. Aku bali mbet gawe nusul iki wis ke, ya tok sakmono kuwi, Bro. Ya lur, lek tugas ki lur. Wah, njur ra dikenokke to lur nek di video ki lur. Yo angel jarene. Wae ngeyil. Diwae ngeyil. Wis kuwi pokoke. Sampe lu mancing ya lur ya. Ya. Oke. Babon lur. Babon kepek lur. Aku me dicerat-cerat iki lur. Wis, angel. Iki lur, delok babon sik lur, tak rada mikir sithik lur. Mantap lur. Babon. Lur. Lur, aku kudu ketok kepek, Lur. Yo, kala-kala strek kepek, Lur. Ora, Lur. Ramen kowe wae ta, Bro? Apa ta? Ah, lu, Lur. Ketok kepek ta. Oh. Jos. Kepek kawe lur alias Wadermania jos pokoke. Anteng lur, kira gimanteng Wader. Oh lur, Wader ya lur ya, rame kepek terus lur. Penutup iki lur. Ya ini diciprat-ciprat ke rai lho lor. Wah ruwet nih. Koncone ruwet setrek dewe lor. Oh ini mantap ini. Jos pokoknya. Jos. Dindak-ndak ke dewe lor.
lagi lur. Jos, lur. Aku mengkon delok yakin. Penutup lur, penutup lur. Gabon lur. Gabon lur. Penutup gabon lur. Oh, iki lur. Penutup e wayah buka lur. Heeh ora. Ora, Bro. Penutup e wayah buka ora, Bro. Oh, sip to. Iki penutup e wayah buka lur. Iki sesuk neh dilanjutke ya, lur. Saiki wis surup lur. Wis wayahe bali lur. Ya lur, jos pokoke. Tuh, jeblong. Sampai di sini dulu ya lur, karena ini udah hampir buka lur, buka puasa lur. Oke mas bro. Oke. Lanjut besok lagi mas bro. Oh terakhir lah kenal bro, kali ini terakhir kan wis tak omongin nek kepek lur. Jangan lupa dukungannya ya lur, like, komen, dan subscribe lur. Matur nuwun.